dipun sekisaken anggenipun pinarak Mbah Sarim dipun sekisaken. Nggih. Wah, bulik surat dipun sekisaken anggenipun pinarak. Lelenggahan kanthi raos icaran sekitar. Apa dong? Tresna yang dilarang. Tresna yang dilarang. Lah ini. Kaya tresnaku ning tresnamu lho, Pak. Lah iya kuwi lho. Ayo. Nalikane udan krimis mong Udan krimis rimis. sliramu manis tenan bisa tak selai nyatane isih tresno jroning ati wanci ratri saya laro aning brengati tan saya langut mung bisa nyawang fotomu ora krasa netes seloh ning pipiku Sayang. iki pancen kasunyatan aku kowe ngabung tresna larangan sak mesthine yen tak aku gawe lara luwih becik tak simpen sajroning dodo wis tak trima senadyan lara tak gawa ati puputik yasa lila aku kudu lila sliramu dadi bojone wong liya. Rimba musik